jenenge kompake Madangkarai yo ngene iki. Ndak mumbul to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijengglek. Selah Padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo pean. Iki seniman canggih kok. Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, cacah wis mudeng lho karo aku. Mudeng iki nggon apa? Mudeng iki paham maksude. Lah iya maksude paham. Aku obah plang ngono iki pas koe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah, wis kerep ngono. Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Nek mbok jambak apane kudu. Wirone. Iki nek Rama Yai. Wirone. Kaya apik-apik awak mekerok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak E? Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Oh, ya carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek simut piang ra diambung angop. Keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wira kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja. Lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapoli aku guyu rumangsa. Lah rumangsa dhek dadi jensete kan tunggale traktor ya. Ana tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala karo ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ha iya. Mbak Lucy mula diarani Brahman pancen ya bokonge gedene semono. Luar biasa. Mula mumpung iki urung besar ayo kon nembang dhisik. Ayo. Mergo yen besar sok kuwi arep nggih kurban. Ayo. Monggo Mas Gareng Tralala kula aturi pinarak wonten pepanggungan mriki. Ayo nggih. Semeneng atger aja pijer nangis. Nger yen asis dadi lamati se. Tetep menengo. Kuwi jago apa atger aja wedi terang-terang. Iku pancen wis mesti atger aja Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo Kuntadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Bisa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres. Pak biru kula ya biru. Nggih. Nadyan tekan dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulai meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok.
Jenengan? Nggih. Lho bathik biasane lah nggih jagong. Lah wong ini iki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Heeh. Telepon ternyata biru, Bali mulih-melih, Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho, napa mawon enten, Pak. Putih menduwe kula kok, Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone gareng dadi ratu mangke nganggane putih ngoten. Wah iya, apik. Bergas. Lek pamane kostum ireng nggo apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu, Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok, Pak. Ireng apakah werdine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Ngono. Eblek wayang ya rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngoten lho, Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahya Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Kok sik to? Terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Pak. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atuk gaduk piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Menika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih, nderek mangayu bagya lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai iki. Bungkal lho pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasane selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal. Iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek ora iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak? Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen yo kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho, Pak, niki, Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun, Pak. Untuk untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Itu U. N sik dawa lho. Iya, Pak, dawa, Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk, Pak, dawa. N nilai luhur yang ada dalam pakliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki.
Men tambah semangat. Pun mboten sak tepuk tangan, pun. Lah ngopo? Wong iki yo mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan gareng tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran, beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih. Mau apa mau? Niku wau U, N. N. Terus G. G ya, Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, yo nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Lah nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine gareng pun ngeten niki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. K kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. K. K kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah nggih. Ya dikumpliti dengan dalang sapa bisa? Dengan dalang Ki Cahyokun tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton pinter. Larang-larang malah ora ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak. Betul. Wong kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu kok omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Ah iya. A. Mbok kula diwangi to, Pak? Yo ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho kuwi bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Ki ngongkon tepuk tangan karo mikir dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Nah, terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik. Niki lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur. Rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih, niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Nggih. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih, bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih, Pak nggih. Napa? Kan nerjemahke Desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih, Pak nggih. Sik, arahmu ki arepe golek saweran napa piye? Mboten teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih, kula nganut kelingan lak entuk to, Pak, kelingan ki lak ya itu to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengane Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan gebiar budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Kuwi wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa.
Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus Wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek iki ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Wah nggih. Ora- Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Lho, kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Nusul. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Pak. Kula golekne kanca. Ha iki. Niki kanca waranggana domestik kathah. saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nunin nanin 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 Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyayine cerdas kaya ngoten nerjemake mbungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus Biasane ya ra beda karo gurit. nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong kok model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalan. Monggo Mbak Lucy. Wong lanange kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenake ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Bojo ngenyek, bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Lho, Aku yang gumun Mas nyuwun. masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Mari ngono keri dhewe kene kok tolo tanggapan malih dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah duwene kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. los piye ta, Bu? Sedekah kok mung duit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanepsane yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Ya. Umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing Ora masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya Tapi ngoten niku. alhamdulillah, Kaya tiap yang sabar apik-apik awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek simut piye anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wis kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang itu zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapoli aku guyu. Lah rumangsa dheke dadi jensete kan tunggale traktor ya an. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese
wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur yo Putri Bu Khofifah. Tegese wi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Piyai Kakung wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya. Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekono. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng, kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gimbal bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil, senes cakil, Pak. Iya, senes sabil. cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora mau dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase kok. Lho justru malah lara iki lara wong letetetak timbang wong lairke Lus. Wah jan pengalamanmu ki cetek kok Lus. Lara wong wedok ki arep lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah Tiang keluarga. lah kula ki tiang jaler, Pak. Yoan, Pak. Wong lanang ki tiyang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa ki lek kata-kata. Kata-kata Dibalik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Ra. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita yang hebat. yang setia Yang kok. setia, Setia. yang setia. Gene aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh, Ora Ya, apa-apa, tapi- tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Oh, Budaya iya, dan Pariwisata. Luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ono apa matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. ya iso ta? Ya, lho. Ya, coba. Kiai mrigi kok Itu, aku Mbak. belajar kuning Piai Bungkal kok. Iya, parian, coba. Pamane pripun? Nggih. Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut Ya parian kan sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Ayo. Ya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener meneh. Nek Ora positif kuwi Oh ora. iya. Ngemut dilat. Ngemut wesi. Terus Ngemut wesi. Iya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong Niku gur Bapak arep Suli. gur arep rone kok dadak ngemut wesi Lah kok aku ya. tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak Warga masyarakat Bungkal, Warga ya. masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Nah, Neh, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Disingkat. Nggih. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Ambek, kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene.
Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses Yo selalu. yo engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rejeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya. Amin. Dengan dalang kisah yo Kuntadi. Bintang tamu Gareng Bejen. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Oh nggih. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak De Gareng. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. kok iso rono lepayune. Ya nek dhisik sik saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah langsung bujeng ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya tra iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos, Jos, kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah, iya. Semangat kompak anti Saben lemes. aku mumbul mesti dijenggleng. Madang karai. Kompak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul Mesti dijenggleng. jengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyok ki wayangan. Gak enek. Nek tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane Iya. ngene iki. Tenang Anggar kabeh. Asmito. Oh, lah iya ngene iki. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Kok ora kompak. yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai yo ngene iki. ndang mumbul to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijenggleng. Selah Padang lho, Reng. Ya ngomong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo kowean. Iki seniman canggih kok. Ya ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijenggleng, Lus. Loh, cacah wis mudeng lho karo aku. Mudeng iki nggono apa? Mudeng iki paham maksudnya. Lah iya maksudnya Aku paham. obah iki blang ngono iki pas kowe. Lho kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah wis kerep ngono. Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Tembok jambak apane putra. Wirone. Iki nek Rama Yai. Wirone. Iya.
Wis persis kaya sapian letong persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, menehi kode letong kok pangan kuwi letong ku. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Iki lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya piye? Maksudnya ngene lho Mas, lek aku ngumpul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas ngumpul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku memang Jelas. kowe. Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, ya toh Pak. nggih Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo ngono ki mau lho Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Ki kok nek tabuh ora mbok diangkat, turuti mangan digleng. pager lho ki engko. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing ngumpul. Oh iya iso. Ndang. Guna. Gak ngono kuwi jemati. Gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau nito nek aku mumbul diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung ya Pak balene. Nuruti Wong wong Ponorogo kok nuruti wong mekrok ki angele kok eram. Pak No ijan gak somet mbek aku dhewe iki lho Pak No. Cakno. Cakno langsung viral. Gunda. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuh iki munine piye? Mune iki bar jeng ngono lho. Mune ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndandak jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Iki lho. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Ah, iya. Gentenan. Pancen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong. Pak. Kosong. Saiki genten kowe. Pacita. Yo. Sarapi. Lek kepenakan lali koncone. Iki wis ben to mumpung lagi iso to. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madepe rono. Oh. ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti tak paham to? Paham, Oke, paham, yo. paham.
akhlakul karimah kudu dijaga. Iya. Yo, deblak kuntak. Yo, Ji, rok lu. Sik, Mas. Salah. Salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok ora beneran. Tung tak ketuk. Delung. Deblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas nih sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Deng dia omong. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to lus ambune kok badhek men ngene. Gak trimo badak. Lah dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tek nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut, wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Ya, tiba. Panas. Para penonton ki suram wis biasa lek Krunjenggleng ki sak mumbulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Lah siji ki apa sini no mahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora iki. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikuk loro, Pak. Apa enak juga loro. Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuklah kami pun kami gunung banyu
Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sekar bisa Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, mbah kiyainipun, anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo nglowentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Putadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah inggih. Salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi pucahe? Nggih. Mas Nanda ndi?
Le. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten awala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN, ingkang ngersakaken lelagon apa ki? Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayo wah iki lho Rek. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ngene iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho Rek. Ngene iki lho. Iki musuhe sumber kencana. Ayo, Mira. Oh Mira. Wah, jan ya. Bojo ngene iki. Sublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados. Sugeng dalu Mbak Mira. Wah. Mas Gareng Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alisanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi, Nduk? Sing kok takoke langsung kuwi lho. Kula nek nyegat bis kan teng mriko, Pak. Oh iya. Nek nyegat bis mawon nggih. Nyegat bis ora nyegat apa-apa. Menawi kalih guyangan niku mboten tepi-tepi sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan ado, lumayan ado. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nek kowe tutupno kok. Iki cedhaki to cahayu ki. Ning omah ki gedhi ngene iki cedhak cek. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe kocruk. Ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono Ya lho. kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya resikone gede, iso ngentekke banjar pekarangan kowe iki. Mbak Lucy, Piye? kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Amargi niki jenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika marang sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono. Nggih. Jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho? Ireng Ya kakangku. pancen iya sih. Nggih, Oh. mboten mungkin wonten anu Mbak niki Ning ora apa-apa, macem-macem. Nduk. Mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora apik. Oh lho, Kesempatan, mantune kesempatan. Puntono to? Nggih. Pak Puntono. Wah, mantu ya. Iya ora apa-apa. Iya. Gak apa-apa. Masa Aja ngono isin. anu arep macem-macem. Mantu wae. Wis sare wong wis. Iya, engko sik alon-alon Iki wong. di atas panggung los, lat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Dhuwur panggung ora apa-apa. Ora disongkokke kok mau. Nek Ora disongkokke kok maju dhewe. Lho, Inisiatif. mumpung cedhak iki tak kon jomong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk. Nggih, asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, nggih teng Sukoharjo. Oh, lah teng mriko, Pak. Nderek Boyong nang Sukoharjo. Boyong teng kula, mriko. nggih. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek Teng dhuwur panggung tasih nangisan. Oh, cilikane sing ngomong kowe ki lho, Ren. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek adus nggih didusi gitu. Oh, alam Mira sing dempet tak cewoki kae to. Wis gede saiki. Lah kan pamriyen jenengan niku jane nggih napa nggih? Mbah.
Nggih to mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur. Lah nggih to. Wah, jak jebul iki bocah sing ndek kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Nggih. Sombong saiki. Kok iso? Saged. Cewek saiki cewek dhewe ora ngakon aku kok. Gede kok Harus mandiring pribadi kok. Piye Mbak. piye sampean umpama duwe Lho lah ya sing beda to kaya umpamane gantuk aku iki ngono. Umpama mlaku lah ya beda to. Ceritane rak beda. Aku Piye, mlaku piye? terus Pak Cahyo kun tadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten. Ya ngalah kok siang-siang Sing menda. ditekoni iki aku ora mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakoni iki aku to, Pak. Mm-mm. Lho, Lho Pak De Gareng. Pak Cahyo Nggih badhe teng pundi? ngeterke Dik Mira nderekke Pak Cahyo kun tadi. Oh ngaten. Pak. Nek umpama aku bojomu, Ya. Lho Pak De Gareng. Pun. Badhe teng pundi? Ngawin kejaran. sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki mene contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jaranke. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku kok tuntut muni jaran kok. Ya Tak berarti kon- aku jarane. Lho kowe jaran apa udu? Utuh. Udu ra entuk nesu. Lah kok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Ya sing adil. Ya adil. Kene ya Nduk Mira. Nggih. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Padha. Umpama sampean duwe garwa Mbak Mirah cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo. mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Ha iya mandi susu. Umpama bojomu aku Mandi lumpur. Lapindo. Gua mandi lumpur terus live TikTok oke wong nyawer kok malah. kok malah aku bojoku wis yo. Salangi lah mbiyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Heeh. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi ngene mbok jukukne mie apa?" Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange Orange juice. juice. Ngoten Nek niku, bojomu Pak. aku, Hah? aku Mas. Pengen mimi. Mie Solar. apa ya neng bojone diombeni solar iki lho. Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu wae Mbak Mira, arep tindak ning mall ngene iki mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Oh, Wong iya, wedoke tumpake cocok. Alphard kuwi nyeni. Nah, aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae. Adol rabuk ngono. Padha sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya ayo Nduk Iki Mira. saya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya Wah apa. iya, cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres. Nggih nggih. Monggo cancos. Thank
Sak terus mawon. Terus piye bar iki prayok terus. Nangge terus golek ngoten. Ah nggih, amin. Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing segmen goro-goro. Oh nggih. Kula tak mbacutne gelaring cerita ingkang kepareng mirsani nyimak lakon mboten namung mapan wonten lokasi ning kathah ingkang mapan wonten ing YouTube menika kepengin ngertos dhumateng gelaring sanggit. Ya. Nggih Pak Daerah. Ayo yang ngono enggal damar mancung dicupet ya, Mak. Rerakit mbacutne gelaring sanggit.